Mau buka. Buka, buka. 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 Pak Raimin ya, buka. Pak Tukia tah. Buka. Alah ya aku dikodok kalau. Iya. Buka. Apa itu? Jajan ireng karo Apa godhog. iki? Yang goreng. Iya. Ini yang ini. Iku. Ini. Ki ireng-ireng. Apa iki? Oleh ndi? Alah ya mbok, wong ngono-ngono. No, oleh sembako. Wong ngono-ngono keleh. Ya, alhamdulillah ono sing ngeteri Ya kan sembako. Mbah, nggih aku. Lah daleme pun di Candi Puro, Mbah. Alah. Kok ada nang mana aku? Lah kok duwe 200-an, 2000-an. Iya iku 2000 iku. Wes iki 2000. Iku Apa no? Mbok Wes. kombo apa iku? 2000 ae, Mbok. Apa? Asal-asal aku itu. Gue ya Roti. Panganan nih. Roti ambek sego kaya insor. Bon makan. Mari sarapan. Melundung duwien. Bil duwe wong. Ya, dewe. Wes iku Pira duwe? 2000. Lah nek dijepek mana? Iki Pira wis? 2000. Lah ada kurang no apa-apa. Ndak. Kah, aku lek kurang. Ya iki tak tambahi 1000. Tak buat. Gak Wes, ada ambek juga iki. ini uang aku. Wes. Awal coba. Wes ya. Wes. Kayak apa ini? Beras itu lah ya. Iya beras. Iya roti. Wes. Iki ya. Hah? Wes, bayar. Wes. Budal aku ya. Mbak, Aku jogrong ini kok ngomong Mbah, diliwat ya Mbah. Nggih matur nuwun pun di dalam meja Candi Puro Mbah. Karo sing lanang lho. Ya alhamdulillah ono sing ngeteri ya. Candi Puro ki ada. Ono. Ada. Cedek. Karo Mosok. mana? Mari sarapan di omah, Mang. Mbah apa iki kok? Iki kerja iki. Iya. Seneng aku. Lah ngene iki. Iku sih nek jero kresek. Kene. Nah, iki. Gak kurang duitmu. Ndak. Tok aku sik ta lho. Ndak iki. Kerjoe Wes, mari. duwe. Wes.